Ora rasa mono iku apa jeremu tak coba blik lego. Ya ta Santi on matur sembah nuwun. Wis ndang dintentekno kono lho Caca. Dosa sampean. Nyapa aku dosa ki. Lah Caca melok. Lah terus kabeh padha nangis terus aku mosok mbok kon melok nangis. Ya aja to. Lah engko sing ngeneng-ngeneng Caca sapa? Mosok nangis karo neng-nengan. Wis to gak enek tak terumbeng kampung ora apa-apa jere lho tapi ya tadi apa ki piye to iki nek ku maca Eca biasanya sih tak loro ya saya mlebu saiki 200 luwe iki terus piye wis dan dintentekno kono gambar-gambare no ben kita urip lho ya to lho diomongi matur sembah nuwun Mbak Santi Dita berkah berkuah apa Lagi lah arep tak refresh sampai raiso mlebu kabeh iki lho komene. Iya tapi terusan. Kok nek heng piye? Lho iya ta, aku rezeki maca apa? Niki kula badhe maca napa? Lagi emang teko-teko kangen ya dikangen jek entuk job sunat. Nah, iya sunatan kayak mangar tak budal gak gelem Gorjo Boyo nggih matur sembahna Amelia Fernanda ini apa bener ya Ilham Madiono Sugeng Siang Putra Elang Itamuke Lampung Nyawiji ya to mendem kangen aku mambeh sapa jenenge Mas sarapan dhisik ben gak ndredeg sih nek opo to aku Dewang Pace nganjuk aku sedih lu Mas Ino nyampe kok sedih Dewi A matur sembah nuwun Jajan Sabila ya yang gitu sepundi malih karena pemaca iki nek aku maca kok jam piro to enak tak kanca nyablon lho Mas lha aku terus sing ngiwangi aku sapa lho kok iso nyablon lha aku tak iwangi nyablon apa piye kok hitungane sing pasti ngono lho nggih pesek matur sembah nuwun ibuku sedih Mas Ino ya engko tak tanengane Bu cup guyumu palsu Mas Ino ketok nyawa to enak wong guzu kene jere palsu bae kok wis mau close urung Mas iso to cup sik to cah benene bedane lho cah denenge aku tak guzu ngono lho berarti sing ngisi kok gak enek no Mas Mas Ino nyapa to kok Mas beneran to sing baturi aku ning Singapura sapa lho lah kan juraganmu to sing baturi kok teko aku iki lho banget sampean tak cethot cilik lho aku mau antisipasi ki mesti tak laburi kabeh awakku ya to aku nek dicethoti wong-wong piye no wis alhamdulillah aku tak ndang mlebu ruang siaran aku ngono lha apa kok iki aku lagi dolan oh inje mama Yopi katanakan sedaya kalawatan malai batin terus inten Pak Isro kali Yumimit iya to jeleng aku wis to gampang delon ta mau delon to Mas nangis ora iso nangis aku lah aku piye to Caca ki Mas tenan to ya to ayo to Caca urunan nangis bareng kok nangis bareng kok urunan kan wis diwakili Mama Hopi Yumime Pak Isro lho Pak Isro nangis ya Pak Isro iki jeng lara semono ya nangis oh piye to nyapa to kok iso ki arep percaya gak percaya tapi ya nyoto lho urunan piro to Bu ayo to ndang nangis bareng Caki jane kemana apa sapa ta sing ulang tahun kok Caca ki padha moro. Lah apa pemberitahuan lagi wingi lho Mas, piye to? Caca ki piye to? Durung sempat dolan ning RWS. Ayo to candang. Iki sing belum follow Nino silakan monggo dipun follow rumiyin. Matur nuwun. Niki kan nggih mumpung wulan Sawal. Ngaturaken sedaya kalepatan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Mas wis tutupi karo bulan Sawal to. Lah piye to? Wah, iki kadane kok lagi lucu-lucunya tuh hari ini. Ayo tak cah urunan piro ngono lho, ben tetep aku urunan piro. Rumangsamu. Wis radone kok gantiin Wijang Nino ngono lho. Aja to kok artine wis beda. Wis jenengku panggan Nino Baskara ngono ya to. Nino ya Nino. Baskara ya artine iki srengenge sing mentor-mentor ngono kae lho. Panas. Sampeyan kok gak nangis to Mas? Melok nangis sajan lho. Piye to? Pano piye to ki? Mana hati sampean sumpah aduh. Piye to nek aku maca piye ki cah?
toh, aku arep maca gak sida loh Mama Yopi sampai. Terima kasih loh sudah menemani hari-hariku Mas Nunji matur sembah nuwun. Andi Sobo Paran, kudu nangis ini kia cek kudu, wis gak apa-apa tempatise atas kepulangan Mas Heri. Muhammad Dani Saputra, mohon maaf batin ugi lo Mas Nunggi. Apremu 1 April sayonara Mas Inu Hadi, terima kasih. Nyampe to Mas Inu tip salam lo yo to centrong Masya Allah, alhamdulillah wong-wong ki padha mlebu rene kabeh. Ayo ndang di follow dhisik sing belum follow. Ya toh, monggo mangke nek kangen-kangen nggih saged kula kita sih tetep live teng TikTok, mangke saged nyanyi-nyanyi. Ku tombo kangen wis to ora usah khawatir. Ya toh digawe ayam tentrem ngono lho Cah. Bulik Wiwi Mas Ino. Ayo to ndang nyanyi kan terakhir cuap-cuap. Ya wis, niki engko tak nyanyi. Nek aku tak live nyanggone Facebook. Yang aku tak nyanyi pamitan beneran RWS. Aku kaget loh Mas, terima kasih untuk semuanya kenangan-kenangannya, amin. Prambon gini nyimak kok piye to Mas Ino loh, sesuk kan tanggal 1 terus kok berhenti piye to ora, sesuk tanggal 2 kan cek enek. Tanggal 1 terus tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4, tanggal 5, tanggal 6, tanggal 7, 8, 9, 10 sampai 31 kadang ya 30, kadang ya 28. Ngono lho Cah, nyampe to ki kok. Lah ya aku dewi ya bingung. Ya Allah Mas Roman Nur Fakir, Mas Ino kangen butuh rubuh jerene ya toh Mas, kenapa toh Mas jerene nyapa to nek apa to iki sik to njaluk butuh rubuh. Set asiapno dhisik butuh. Kalau Mbak Tete bareng kangen-kangenan karo Mama Yopi. NJ matur sembah nuwun. Ki apa to nek ngarani ceritane iki mau? Kronologi kok enak kronologi. Pajen aku diserang ngomong piye nek aku jawab. Pajen aku ya guyu. Pajen. Aku dikongkon nangis, carane nangis piye Pajen? Lah kok ki Caca mendingin ayu to Ca urunan nangis bareng ngono iki Pajen. Terus pundi menawa terakhir RWS nyanyi atau Mas Ino wis kingko pokoknya nyanyi terus kabeh apa arepe ojo to Caca. Le apa tenan to le tenan lo kok piye to? Masa tau wajah-wajah kuwi wajah penipu kan yoga to. Mas Ino matur sembah nuwun nggih. Muga-muga piye nek kok maca to Cah. Lha ta Pajen. Biasane nek wong sitok loro telu lagi 300 luwe Pajen. Padha ngruduk aku nang jawab piye? Aja sik kilo Pajen senenono kilo Pajen. Kilo Pak Haji Jainuri lah niki. Wes jawaban Pajen. Jawaban Pajen, iya toh. Iki bagus sego pecel pincu, semua aja sehat selalu Mas Vino. Aku lilo ya pokoknya engko ya wis engko tak siapno lilo. Engko ya siaranku tak nyanyi-nyanyi lilo. Kok satu. Pajen. Haji Jainuri dadi asistenku untuk membaca komen-komenku ya toh. Pajen, cuma aku nangis, wakilono nangis Pajen. Pajen mantep. Resep. Lah iya to. Iki lho wonge senenono iki lho wonge Pak Jen. Sene. Ayo tengah jilalah. Lah iya, kok ya nek sing rusak. Ambek Pak Jen dipreteli senenono wong iki lho. Dewe sing preteli Pak Jen iki lho wong. Ora rata oke. Ana di opni. Lho gila aja mengudara lho. Nyampo to Mas, lewat angin ngindang to Mas. Telno. Mas Nono jahat. Iya to Cah, aku kok jahat to. Dan Mas Nono nangis kaya Caca ngono lho. Kalau kan kemesek sih entar lagi. Ya wis. Bentar lagi listriknya. Iya to. Sok aku baca jirin. Listriknya langsung kantuk beres. Engko beres langsung bening celing ya ta Pak Jen. Maksudnya bening celing ya Pak Jen. Enak suaranya kok gak? Yo ora enak. Pajen delok celing. Oh iya sih. Oh celing. Maksudnya ini banang ngaturakan kelepatan nggih sami-sami pokoknya maaf lahir batin. Malah ngakak piye to ki aku sedih raduku. Lah Caca padha nangis terus masa aku menangis ora. Kan suaranya ya Mbak Adikyu kayak yang belum follow silahkan di follow dulu nanti bisa kabar-kabar saya. Gak popo. Tak terus.
Kapokmu kapan wi? Siang semuanya kita beres nggak ada. Kok bengi mulai off. Pak Jen aja tutup to Pak Jen nyapa to. Lapo ditutup lho nek gak ditutup kan masuk angin piye Pak Jen? Lah iya Ya suwi, lawane buka terus aduh akan segera jamin. BBM iki. Karena alasan BBM. Lulu Lailatul Lutfi Kunit Bulu Pasar. Terus aku kangen piye to Mas? Era 90-an tidak akan terulang lagi. Sabar. Ya Allah ki piye to Cah? Iki nek aku maca piye to Cah? Nggo neng Terakhir ya hari ini terakhir. Be masih no mosok tak harus ya. Mas aja nangis to gak pantes ibu-ibu ae sing nangis lah. Ya aku kan gak nangis. Sido. Cak kopi, waduh aku ket mang brebes. Muga dorong minggu, betul minggu. Ya oke lah lagune tidak hari ini esok bulan depan, tahun depan. Biar nek bacaan lagune jika tidak hari ini mungkin minggu depan. Ya bari kita dandan. PLN kono iki. Terus dandani PLN. Sing ngenteni PLN. Kok apa PLN ana PLN. Ya Allah komen-komennya ngomong iki piye to ki Cah? PLN kerusakan. Aku ngesane bahasa lingu. Kayak nek apa to Mas? Nek apa to Mas aku teko-teko. Lha aku tak tangi turu budal. Nek apa kowe tak tekoki. Ya mbok melok nangis we. Oh. Nek melok nangis aku wakilono ki lho Caca iki lho. Ayo runan pira-pira kono. Masa Allah, mau ki ngejak urunan nih. Piye to ki Pak Jen kok iso lho. Ki lho wonge wajah iki lho. Delok samane. Lah ki lho wajah iki ya sing kok golek ana wong iki. Rambutnya sing bleachingan tanpa bleaching alami. Gramasonan warna wis terus piye iki? Ya, wis terima kasih untuk dedikasinya sejauh ini Mas Amin. Selamat Mas Inu, kalau Tini Tanisa Blitar ki aku tak moco tok gak asal lagu ngono piye to cangku lagune aku tak nyanyi. Semoga cuman ngeprank piye to. Mosok kita wajah-wajah ngeprank kan gak. Apa harap ganti jeneng to Mas Inu? Enak pendenasi no. Gak donasi para. Astagfirullahaladzim. Mas Gan, insyaallah ora suwi. Gak ada. Pokoknya ya aku mulai harapannya lek gak minggu ini ya minggu depan. Iki mau siarane bulan depan. Tahun Nah, piye to ki? Ali Nuruddin matur sebanu Zainal Makrufin Gambio. Dede Pianto ngrungokne kajamane Mbah Bagong sering jalu jam 3 sore nggih matur sebanun. Nah terus kan ngumpul beberapa minggu ini terus nyapa Mas. Itu kan makan-makan. Ya Allah, hiburanku iso apa iki? Setocah yang belum follow Nino silakan monggo dipun follow rumiyin. Kersane mangke saged muncul teng mriki ngeten nggih. Wis pokoke nek kangen karo Caca engko iso ketemu karo Nino, Ledul, Mbak Anggi, Mbak Retno, Mbak Ginu, Mas Semon, Mbak Asti. Ya toh sama teman-teman lainnya ngoten ya Allah Mas Inu tenan toki piye toki wis to pokoke iku HP ku hang gak ora pun mboten apa-apa dan Thomas nangis to Mas lho kok saya lagi kalau lagi lucu-lucunya tuh hari ini aku dikongkon nangis sih loh. Terus ya Allah, Mas ning luar negeri sering ngrungokno RWS lo Mas aku Mas. Nek kangen piye kangen nggih saged. Temu teletong mriki ya Allah, piye to ki? Nggih Mbak Rani sembah nuwun. Lainnya yang belum follow silakan monggo di-follow dulu. Nanti tetap bisa ketemu sama Nino jangan khawatir. Setelah 10 tahun ning Taiwan RWS ngancani dino-dinoku lo Mas Nino. Ya, berarti yo siswi aku ndek kene no. Matur sembah nuwun. Paku kok siaran RWS rada semrawut iki piye to Mas? Ada apa kok mau muda iki? Terima kasih ku Barkaltin, Cia Amadi, Aciko ojo terakhir to Mas Ino. Lah kan hari ini hari terakhir di bulan April tanggal 31 April 2026. Bener ora? Hari terakhir di bulan April. Bentar lagi Maret, Deng. Awek lali lebah Sobi. Mas Ojo berhenti Thomas dulu lagi aku siaran loh sampai jam 3 sore nanti juga masih siaran jam 5 sampai jam 8 malam anang web blora Mas aku kudu melu nangis cik kudu ojo se kok terakhir Thomas Ino Pak Piket piye tok ono sinyalku rada ilang iki ketirik sumile lo Mas Ino nggih lamongan badas kok terakhir ini kita live-nya berapa menit dulu
Enggak Bang Haji, masalah tenan to Mas Inu ya Allah, terus piye to ki? Orang pipi nih nyapa tuh cah era Astra cah kan bulan depan masih ini toh yo monggo dipun share ke teman-teman lainnya jangan please mas ngancani aku medinane lo mas jangan jangan Thomas ojo Thomas dari inisial welcome ye sembanun Rian ayo matur sembanun ayo ndang sing belum absen love oren monggo absen love oren rumiyin yang mau tetap layar nggih monggo yang mau share yang mau nerbangin apa aja lo kok aneh iki arep enek sing buka donasi terus donasi nangis bareng Anggi kok mulai ngene nggak Gi nyapa to Gi kok bengek apa sing jodoh sapa Hari Haji Hari Haji ki tanggung jawab gawe nangis aku kabeh ya wis terus piye to ki Anjen matur sembah nuwun sangat lho nggih. Iki Mas iki tenan to. Piye to lu? Kan hari ini hari terakhir di bulan Maret tanggal 31 Maret 2026. Nyapa to Cah? Bedali Suko Merambil. Adil lo Mas Yino. Radio Legend Kediri Juas pada momentum yang belum kejawab ke absen di sini komen-komen lagi aja nggak apa-apa. Piye ki masa sopo terusan ini sing ngancani aku Mas, yang kok tak kancani. Sing bagian masak-masak jambiro omongno aku engko DM ya to engko tak hibur. Masakmu pirang jam? Paling kan yo wis sak jaman ya wis lengkap bisa menu-menune. Nggih sugeng rawuh ki sinten menika? Oke nek Mas Didi. WA ne dekene saumbro mah. WA ne wake mah. Sema tak golekane mah aku tak petan sema. Jenenge Mama Yopi. Dekene ndi ki? Ya Allah ndi to iki? Ya Allah lagi barang kon delok nek aku golek piye iki saumbro mah. Anu Pak Isra iki Mama Yopi pelas keras. Pergi aku masuk RWS tahun 86 loh Mas ketika masih AM. Berarti Mama Yopi wis berkeran iki sampean. Kan di Semasino pen bungo itu sing buntel-buntel kerupuk Mbak Inka CS podo susah ke lo piye terusan kok terus nek aku bengoki karo ledul barang ke piye terusan kok. Wala Mbak Inka, semangat Mbak Inka ya. Engko nek butuh bunga-bunga Mama Yopi kon DM aku. Kok tak bunga itu kok kono. Yo mimit Mama Yopi. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Isro juga. Iki Pak Isro berhenti iki tulisane iki. Ge enek kok iso Ibu Miyaji barang butunjung merah tetau dan Mas Nino aku oleh bojo saka RWS lo Mas sumpah lo radio bar apa Pak Mi yo hojo to piye to lah kan di bojo apa kaya bahasa di bojo kanggo RWS anu bar masa ya arep mboban yo ojo to Bas ya kok golekne wet awakmu bojomu engko rungokne wakil lepok aku. Anjen matur sembah nuwun sangat lho ingkang sampun mampir teng mriki nggih. Ngaturaken sedaya kalepatan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Anjen ini terima kasih. Setagi live pirang menit to cah nek. Iki wis jam 2. Aku tak nyanyi ya cah ya iki live kingko nek gak ditutup wis engko nanti komen-komen lagi aja ya wis pokoknya ngaturakan sedaya kalepatan ini untuk yang mau aku tak nyanyi pamitan tapi aku tak merem le ayo iki iso buka digawe mengok iki anjir menika pinangka lelagon pamudu saking Sutresno Wijang Song FM ingkang kala wau lho dinyanyine tenan pamitane piye iki terusan Panojo lah Injil laras Lila nono pamit mulai
pasti kula yen dudu jodone mugi enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging padhe kados pundi yen kawula sadermo nglampahi mung semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen to nganti digawe kuciwa paten kula boten lila yen to nganti mung sia-sia anjir pokoknya ngaturaken sedaya kalepatan beli wonten kelondakan yang nggih kula matur teng yang campur sadir WS nggih wonten ingkang boten rena teng penggali ngapunten sanget nggih ngaturaken sedaya kalepatan mohon maaf lahir dan batin ngaten nggih lah nyapa ta cak kok do nangis iki lho sami-sami Mas nggih lilan nono pamit mule pasti kula yen tete jodone mugi enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni slirane pancen apot jroning ati ninggal radio sing wis tak tresnani nanging padhe kados pundi yen kawula sadermo nglampahi mung samene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen to nganti digawe kucimo batin kula boten lila yen to nganti mung sia-sia anjir
Sing ditakoni nyanyine ra ngawaki. Lah terus piye to? Nek kon jawab piye to cah? Lah wong sakmene mbiyane lho. Orang sempat kejawab wis mabrul brudul ngoten niku. Nggih terus pundi malih nggih. Engkang kala wau nggih sampun mampir teng mriki nggih matur sembah nuwun ya. Ayo. Salam kasih sayang kepada semua penyiar RWS Mas tercinta tersayang Mbak In Kampung Baru Mas No. Kampung Baru Tanjungan Om kemeres tinggal hari ini kemeres piye to Mas? Ndang to Mas, sami-sami lho Mas Nonji, Susi Purwo Asri. Matur sembah nuwun Sumiati Ngancan Ino matur sembah nuwun nggih. Ngaturang sedaya kelepatan nggih sami-sami. Semanten ugi nggih mbok beli kula wonten Klondak Lantu enggen kula matur teng mriki. Enggih ingkang boten keperanan boten kepranan pengali panjenengan sami nggih ngaturaken sedaya kalepatan. Ya terminal aidin wal faizin, maaf lahir dan batin. Raket bener Mas Ino sampean raket tok anu kok cucu polo-polo sak umbruk ngono to Mas Ino nggih. Ngapunten. Lah nggih mawon menika anu lho. Aku kan ning apa ngisor iki yo ngomongi yo wis apa enek biasa ngono kae. Tapi nek dhuwur nggih ngeten iki terus yo gak padha Mas yo beda. Nggo ngobrol-ngobrol kalau nggo golek duit ki wis beda ceritane. Aku nek to Mas. Lagune nek ya wis niki dipun nyanyekne nggih. Ki engko momen sak jam aku nyanyi jek kuat poga Mas asik insyaallah. Kemono sing njaluk lilo. Ya wis lilo iki yo dinyanyekne kalian Nino. Kaya pas FYP to Mas, piye terusan? Niki mboten napa-napa inggih syukur alhamdulillah. Ingkang dereng follow Nino nggih monggo dipun follow rumiyin teng TikTokipun. Ingkang badhe laporan nggih monggo, ingkang badhe bantu datap layar nggih monggo, bantusan nggih monggo, dipun posting ulang nggih monggo. Gitu. Kamu donasi wis kan. Sembah nuwun mawari Mbak Siti. Berkah nggih pamit to Mas Nunji. Arep urunan ya ndang urunan kono kabeh. Nek kono Deliana, Yustami. Nggih lilo nggih. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku. Sineksen lintang rembulan ajarene tresnamu mung kanggo aku. Wes nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko kowe malah pamit karo sapa ya ta. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok plencani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Senadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati. Lilo atiku wis lilo nadyan batinku keloro-loro. Nanging aku ragu ngowo mergo atiku wis kepacut tresno. Nggih menika nggih wilujeng siang lho ingkang nembe mirsani siarane RWS wonten ing Adicara Goyang
Campursari RWSG. Aku kayak ono penyiar radio toh Mas ya, mangke disiap nih. Penyiar radio nih Nino. Oh ya, nggih pun mangke disiap nih rumiyin nggih. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sineksen lintang rembulan ajarene tresna mumung kanggo aku wes nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wes teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok plenjani apa pancen nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batinku keloro-loro nanging aku